aku duh wong ayu papujanku atiku kangen mung karo sliramu sampean bagus. Alhamdulillah. Rina wangi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe balik rasa kangen ora bisa mari mung sliramu kang dadi ati pripun Pak wau mbake wau piye wong bagus jenengan wong bagus lah nggih jane iki apa bagus tenan apa nggih gang bagus Pak nek jenengan ngawet mboten kok jenengan ngoten to nek jenengan purun nyanyi niku lho jenengan bagus nggih apalagi ada yang lain maksudnya oke Pak niki nggih bagus mboten lho mboten kayake wedi wedi nek tak niki balone kok sing nyawer niki balone oh nggih aja sepelang banget ora sepelang aku Tresna komiki ora bakal ayu ora suwi aku kali bisa sumancing ana ing sisihku RDS idola audio monggo Pak sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu papujanku atiku susah mung kangen sliramu bagus kepujanku ora tega rasane atiku awak lumrah ra bisa turu bayanganmu diriku atiku Rina wangi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe balik rasa kangen ora bisa mari mung sliramu kang bisa nambari iki tombone mau sampean nggih to. Iya. Tombo napa, Pak? kangen Oh, tombo kangen. Lan jenengan kangene kalih sinten? ya kalau kowe Oh, nggih, nggih. Dik wau jenengan pripun? karo kowe DRS. Ya, Mas. DRS nggih DRS Napa niku? duda rada suwe Oh, nggih. Pinten bau, Pak jenengan? rong bau Maksudnya kula tangklet, ya toh Mas. Iya. Jenenge wong tekok ki yo Iya. ora apa-apa ya. Maksudnya nek saya ombo kan tumbase obat ki saya. Saya ombo nak enek telung bau barang kan yo. Lah ya, nek tumbas obat ki lho, Maksudmu Mas. kowe duwe kesempatan ngono ta ya? Ora. Tak kira nak maksudnya rong
kiwa bau tangan. Lah nek rada ombo kan ya mosok Kesempat. sak ora ngono lho maksudnya. Oke. Yo. Aja semalang mengebakas tresnaku iki ora bakal layu ora suwi aku bali bisa sumaning ana ing sisihku. Pun matur Terima suwun.